ngaturaken pambagyo kasugengan, pambagyo kawilujengan kagem para bapak para ibu youtuber sedaya ingkang sami wekdal sami tumpah ruah sami nyawiji wonten ing papan ingkang tinuju inggih punika lapangan desa Salamatan. Alhamdulillah boten kraos peteng nawo dene pawai utawi arak-arakan sampun wonten papan ingkang dene salajengipun katur dumateng panjenenganipun Panglima ingkang sampun kasumanggaken matur suwun.
kamar mandi. Ayo nyanyi dulu. Aku kan orang pora. Anu orang pora. Bebek birawaning manah gimbarep dadung awuk. Allah nuwun inggih Kilurah. Menika piranti sesaji sampun samebya ing dadi sawiko ing diri Kilurah. Syukur saketi jumuruk. Salah pantes. Kinaryo obong gupolan sesuk lebur anggir kasumpur. Yo aminiti anggenipun sesutri lan obong debukta dengan sesaji sakral baritan ingkang pangajap murid Raja kaya saged tangkar tumangkar dipun pimpin dening panjenenganipun Bapa Patoni. Awit sedipun awit dipun hormati nyengkanane Mulih Mentri boten langkung tiyang sak desa Salamantes nggih putra. Netepi ngitung batih wulan Surakala wau nebihna bulaken kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala mulai ditenakan legi pulangkir iki mbok menawi wonten kirang saha langkungipun mugi-mugi 30 sasi 12 tahun 8 Windo sejodo uripe kula rinten kulawan dalu. Awit dipun hormati nyengkalane Mulih Mentri dinten 7 kala wau tujuanipun tiyang sak desa Salampates nggih menika nyuwun kawilujengan lan nyuwun barokah Gusti Allah Subhanahu wa taala anggenipun baritan wulan Surakala wau. Alhamdulillahirrabbilalamin. Sampun paripurna waosan doa utawi hastunggal. Tumunten kalajengaken bubure dadung dene para waranggana ingkang piniji tinuding pinanggah. Kepareng tumuju dhateng sasana bubure karaos rinujit ing penggalih. Nuwun sewu dumateng padipun Bapak Pamarto, Bapak Lirang Atlet Sabu Ibu kepareng jekar saking kursi badhe kencana kanthi tumuju dhateng sasana pahargyan supados ajawat asta kaliyan tamu-tamu undangan iki kepareng dipun dherekaken kaliyan Putri Dumas kalajengaken karadherekaken dening Dadung Awuk.
Moncawarno wedak awur kuning tirta wening winastan paremwangi Daritan rebut janur sampun parturno Kati Asanti Haripun sendi langen beksa kunjuk datang Handika Sami ingkang sampun